sekolahane ngerangin. Dicuplekke gambyonge Titik ya, Mak. Wah, aku jen bangga karo sampeyan. Kowe iki gedhe dhuwur, rupamu ayu, turta jujur. Maskot Raras Kawiryan. Kathik, iki wis kuliah apa? Nggih, tasih kuliah, Rama. Wonten pundi? Wonten UT. UT niku napa? Universitas Terbuka. Oh, daerah pundi niku? Nggih, daftare teng mriki tapi UPBJJ-ne nderek teng Malang. Oh, sekolahane manggon? Napa? Sekolahane manggone ning ndi? Nggih, niki kan sistemnya online ngoten lho, Ma. Wah, ngono. Nggih, saged disambi tanggapan. Oh. Dadi disambi tanggapan iso ngono. Nggih. Oh, berarti ra tau mlebu. Aku biyen kuliah ki mlebuku mung ping 4 kok setahun, Nduk. Ben 3 sasi. Saking pinterku, dadi wis ora dadak mlebu bendina ki ora ngono lho. Lah niku niat napa mboten? Apa? Niat napa mboten? Ya niat, ya mung mergo saking pintere iki wis dipercaya langsung ijazah ngono kae. Oh, nggih lulus nggih, Ma. Apa? Lulus nggih. Lulus. Ayo, saya diaturke sing penak ya, nak kaya ngapa mau ana pundutan wujude tembang sing ciptaane bapak kae Rembulan Kasmaran Aturna. Wah iki apik didelok cah cilik-cilik sak mono-bane kadhe angger teko dangdut joget. Ya Aturna kaya ngapa Rembulan Kasmaran peloke pelok barang. Nggih, saderipun dadi ngene tak critani ya. Napa? Wong menyajikan tontonan ki ora butuh kala mangsa wong surak. Sebab sing bingoni rasa. Pemane tembang Wiji Ketoprak, Sarung Jagung ki ngingoni rasa. Ning dudu kok ngingoni sifat iki humor ora. Nah. Dadi suaramu dinikmati, ngono ta? Nggih. Biar pengatur ki apa mau? Nggih, saderengipun nembang kula badhe ngaturaken wilujeng dalu, ngaturaken wilujeng rawuh kagem sedaya masyarakat Panggul Welahan ingkang sowan wonten dalemipun Bapak Suhadi alias Bapak Jidek nggih. Napa? Jidek. Oh nggih, ngapunten lho Pak. Alah. Ngapunten nggih, Bapak Jidek nggih. Dalasan Ibu sinten, Ma? Aku rung tepung aribuke kok. Nggih, Ibu Bu Mati. Yati, Bu Yati. Menika matur sembah nuwun kagem panjenenganipun sampun kepareng nimbali Rama Sun Gondrong sak rombonge. Mugi-mugi panjenenganipun sak rombongan. Napa? Sak rombongan sak rombonge. Kaya bakul angkringan sak rombonge iki. Kula wae ngendikane napa? Rombonge. Heeh, kowe muni ngono to? Lha niku meh. Lho. Sarombongan mugi-mugi panjenenganipun Bapak Suhadi pinaringan slamet wilujeng, pinaringan bagas kuarasan, pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, awet leh momong putra wayahipun. Amin. Lan ugi sedaya tekad Didek mau menang. Amin. Amin. Sampun, Mo? Iya, apik. Ki ngaturi rawipun Bapak Wabub. Nggih, Bapak
Bapak Gatot Sunu rawuhna. Nggih, matur sembah nyuwun rawuhipun. Muga-muga pinaringan nggih niku wau. Bagas warasan, panjang yusmane, sembodo le dadi payung agunge warga masyarakat Tulungagung. Piyantune tasik rawuh wonten mriki nggih. Tasik rawuh, Bapak Wabung tak anteng lebet. Nggih. Ki diaturi tembang rembulan kasmaran ya nak. Maka peloke pelok barang, diaturke sing penak. Niki garapan kula tembang sing enggal nek pungkur nika memanik niki kula nggarap anyar rembulan kasmaran. Ya. Indahing pasar yen wong kuning yen angget lati ngrarantong jantungku dikomut tiarane atiku. Semirat wani ngetes tresnamu kangkat mata haning talanging kalbuku ujare satya mring sesanti ing pambetan belenjani. Aja aling-aling kini tasawangatan sendiri seliramu lintanganing memani ing kalbu dadi rerengganing sepi
Dadi gayamu ki nadyanto lembut ning mawa penghayatan ya, Nak. Nggih. Hah, nggih. Kula ngresepi lagune niku lho, Mas. Kok resapi? Nggih. Oh, dadi nek ngono wis ngerti karo babakan asmara ya. Nggih, no. Kok umpama perkara manten barang ki ya ngerti. Ngertos. Upamane manten ki prinsipe apa? Nggih, bakune dados manten niku lek tiyang Wanita. setri nggih kedah saged napa ngertos babakan pawon. Wow, iya iya. Babakan pawon kowe ya ngerti. Oh nggih ngertos no kula. Upamane wakul ki apa? Wakul niku tegese wadahe sekul. Jangan dados wong wedok niku kedah saged adang. Iya iya. Ngoten lho Rama. Iya. Jangan niku jangkepe wong mangan. Dados nek wonten sego nggih wonten jangan. Kan jangkep to, Mas. Berarti lek nek wong lanang kudu nek wong wedok. Nggih. Terus sotel niku nek bojo nesu aja nganti kintil. Oh. Makane bojone nesu ora kena diimbangi nesu ben ndak tukaran. Nggih, leres. Mboten napa kedah napa egone niku diturunkan. Oh, egonya diturunkan. Iya, mengalah salah satu. Basane cah saiki beda karo biyen. Nek entong niku endole kudu nonong. Dados wong wedok niku bokonge kudu gedhi. Lah ngopo kok wedok kudu bokonge gedhi? Nek kersane bojone niku mboten jajan teng Jawi ngoten lho. Tapi ben bojone ora gelek purel. Nah. Ya. Apa malih? Serok seneng olah rokani. Dados napa dados wong wedok niku mboten nangsal rasan-rasan. Oh ngono, seneng olah rokani iki wong wedok ora kena kaken rasan-rasan ya. Nggih. Pinter. Rokani, niki lek rokani. Neno. Sampun. Terus no lagune. Lah pertanyaane to. Sampun. Ya wis engko tak bedheki akeh-akeh malah ra iso kowe. Jenengan ngertos kompor. Apa kompor iki? Kompor niku damel ngebong jenengan. Bangsat. Kompor iki ngebong aku iki lho. Ya. Aja haling kini pasar maju aja lungguh sik to Bapak Ayong ki kurang sampean ngaturke sak lagu. Ngono. Ki penggemare sampeyan, ngono. Mau ana pundutan nimbang ana katresnanku ning kok diaturke bengi ya. Nggih. Ki ana pundutan ki apa cinta sing biasa kok tembang ki apa? Cinta wae. Satu rasa cinta. Satu rasa cinta lho tembang senenganku ning ngono ki lho. Aku anggere teko satu rasa cinta iki ya seneng banget. Masya ta aku wis ndak mengenal cinta. Awake dhewe lele. Pun menep nggih jenengan. Menep aku karo wong wedok wis benci. Kados wong wedok ginuk-ginuk pun menep nggih. Menep aku wis ora gumun kono. Mula aku ora tau nyawang kok. Ana wedok joget ki wis ora tak gape. Ayo coba kerepe piye jajal korep ya. Ya, gimana Mas? Iki Kidung Manggala sing lair tahun 1993. Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatimu, yakinkan hatimu akulah takdir yang engkau nantikan. Pun sik to pisan kasawe apik seneng. Aku nek karo suaramu seneng.
karo posturmu ya seneng. Ku ingin kau Stop. merasa. Suaramu kurang los kene. Hei, Wah. jaluk. Wawara jaluk. Sun ya. Lah. Ku ingin kau Lasna. merasa tentram, biarlah berada di sampingku, karena diriku sangat menyayangimu. Mer, tak tunung jer mer. Tak tunung jer sih. Ait. Yeah. Yes. Langsung satu aja. Kidung Manggala. Kidung Manggala. Kibote Banterno. Jangan tanya bagaimana esok. Matur suwun. Sampun mah. Kayane nyenengke. Wong nek apa-apane sarwayu, wah wis nek golek bojo kudu sing bener lho, Ndak. Aja nganti ngawur ngono. Nggih. Aja oleh blantik. Malah repot. Sugeng dalu gendok robor ini. Sugeng dalu Pak De. Piye kabare sehat to? Kula apik-apik mawon. Jenengan ya apa? Aku ya apik wae, aku apa ta to ngrasakne lara kejuline kuwi ra nate kok. Nggih bener. Dadi anane mung sehat ngono. Alhamdulillah. Dadi wong ki pujine ora iso lara, ora mung muga-muga ngono lho. Nggih. Ah. Kowe ya iso nembang dangdut ngene mau. Nembang niku wau to? Oh. Jale repe-repe tok repe tok. Langsung kiri ngono le, lirik ngono le. Neno Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatiku. Wes iku tok ae Didik. Oh maksudnya piye? Nggih Didik mawon. Terus ngolah rasa, ngolah raga, Pak Dik. Iya kuwi tak Nggih golek. to. Wong urip nek wis gelem olah rasa, olah raga kuwi apa entekne umure iki dawa. Ngono lho. Alhamdulillah Pone bener. mlethek ing pikir, otak iki dimaine. Mulane aku nggawe wayange Gatoloco. Gatoloco iki nek diwalik otake Encer, encer. cerdas, encer ndase. Ndasmu kuwi kok. Lho, lah napa namine napa lek mboten ndas? Mustaka nek karo wong sepuh ki mustaka. Oh, ngoten to, Pak De. Iya ngono, Nduk. Mboten ndas nggih. Ra. Oh alah, nggih Wis suwe lek mung ngrawuki ning kono mau. ngrawuki raine jenengan. Lah ra. Ngrawuki maksude ngrawuhi. Nah, ngoten lho Pak De, lek ngrawuki cara nggonanku nggih nyakar ngeten iki lho. Ya mung aku ora nggih ha, nggih ka ngono lho. Ngrawuhi nggih lumayan kula wau dugi ngriki jam 10-an Pak De. Oh ngono kok ngendi nok? Saking Surabaya. Oh wau saking Nganjuk. Wah, mau laris iki. Alhamdulillah mumpung ono Pak De. Wah, pentas kok nganjuk melu dalang sapa? Jaranan. Wah, kowe iki ya sejaran to? Nggih maksude nembang jaranan, mboten ateges kula saged jaran mboten. Nembang jaranan maksudnya bintang tamu ning jaranan. Leres nggih nembang kados lagu-lagu campursari Nek tembang. ning jaranan kok tembangne lagune apa? Nggih lagu sing viral sakniki saged nemen iku saged. Terus niki wau napa? Gubuk asmara, rembulan kasmaran niku viral lho Pak De ten jaranan Pak De. Ngono ya. Nggih. Kowe sing viralne. Nggih mboten mesti.
Sing napa niku sing jelas lagune jenengan, ciptaane jenengan niku pun viral kondang ten pundi-pundi. Ya kowe tak goleki ngono kuwi dadi menciptakan lagu itu nek karena rasa kuwi anu, Bro. Tembang-tembang tak gawe ki anu. Pasti ada cerita. Kisah nyata. Kisah nyata. Nah, kisah nyata. Angger aku gandrung karo sapa ngono tak gawe lagu. Lah terusin jenengan kala wau nun sewu lho Pak De. Jenengan kala wau kan ngendikan aku wis menep. Lah kok sapa-sapa ora mesti menepi ya pas menep, kok buka ya pas buka ngono lho ora kok. Menep terus tak ya repot to wae iki duwe impron kok. Nggih bener. Dadi rasa niku mboten masalah nggih Pak De. Ora apa-apa. Wong ki bakune masih umur pira wae, asmarai tetep. Wong kok mencela-menceli. Mencela-menceli cangkemmu kuwi. Ngedabrus. Lah wau jenengan aku wis gak ate apa noleh-noleh apa meneh ndelok-ndelok waranggana nang sebelahku. Wis menep lah kok apa-apa duwe rasa sembarang kok sembarang kok dicintai. Lapo aku? Ngene lho. Rene tak wong kuwi ya tau demen karo aku to. Ngeten, kula klarifikasi di sini. Ya. Ben kula mboten isin kali piantun ngeriki nggih. Maksude? Asline sing nguber lak jenengan ah. Aku biyen nek tembang to. Tul jae nak jae jatul jaibo. Aku turung lincak weruh-weruh disusul probo. Dheweke nyukuh pipi minta cium kanan kiri. Aku ndak nglayani dhek. Dek apa? Ngedungi pipi. Nuwun sewu kagem sedaya mawon kula kali Pak Desun menika sudah Cinta berhubungan sejati. lama. Berhubungan lama. 2008 nggih Pak De. Ping 7. Ula lapot ya kakek mboten kok cinta. Kula kali Pak De niku ateges mempunyai hubungan erat sebagai keluarga. Batin. Mangkane kula timbali Pak De niku bapak gede. Wah gede ya kowe demen karo aku ora kok omone wong isin ngono. Mergo wis rabi, biyen nek tilas aku iki. Ngawur ae aku dipadakno tilasan-tilasan padakne apa jenengan niku gah aku moh apa Kene to nembango. Nembango sing apik no mesra karo aku sik ngono lho. Tuwek karo Kok tuwek. susumu kok gede men to prap aku yo tak penak. Kok mek kaya ngono iki lho. Matane lho kok iso ndelok susu-susu barang. Jangkrik. Nuwun sewu nggih kula basa kula niki Surabaya lah dalang kok ndelok susune sinden niku napa? Jale nembang kok nena nona nena nek cedhek aku piye rasane? Ora aku ben yo titik lho. Bu, nadane Mas. Ya ben aku tambah greget ngono to. Aku wis ora iso merangsang kok. Gusti Allah, Pak De, jenengan niku lho matur napa? Gak iso anu, gak iso apa? Hi gila aku. Gak kolu aku sesuk sampe Pak Desun. Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatimu, jadikanlah hatimu, akulah takdir yang kau nantikan. Ku ingin kau merasa tentram berada di hatiku. Jenengan iki mek ngerabang-ngeraban. Endi sangune? Yo. Taket. Duwe apa iki, Mang? Ya dhuwit lek njaluk lagu iki, Mang. Mosok mek 50. Lah piro tunggal rene nek Aku ngerti kon mang 250 sing 200 endi? 200 mlebu kas. Mlebu apa? Kas. Aduh duh bahaya. Ojo adik percaya anggota Raras Kawiryan 200 adik mlebu kas. Getak brus. Jenengan pek dhewe to. Kowe ro manten to? Manten. Litas kunu ilaiha lho. Kira tak warane awakmu lho. Dangkring kamu aku lho kiai. Waja'ala bainakum mawaddah ngene lho, Prof. Nggih nggih Pak De. Kaya lek kumuri kowe awakmu lho. Kowe lali apa ora ngono lali kok. Mboten kula kan nanten jenengan anui ajari lek perkara napa niku surat Ar-Rum. Arum ya. Niki lho, nun sewu. Wayang menika
luwes Pakde. Luas. Saged ditempel dengan apapun. Oh, nemplek neng barang-barang iso. Kolaborasi wonten dangdute nggih to. Iya. Wonten sing gamelan nyel. Iya. Penikmatnya dari mulai enom sepuh lari alit lho. Duh, nggih to Pakde. Ngerti bocah iki mang nyili wayang aku kok sore iki wedane. Lah nggih ku tak berarti sangoni 100-100an. Niki sik tak takonane. Le. Kakak tanya ya. Kamu disangoni Pak D atau Mbah Kung 100.000 ndak? Mbah Kung denggemu ya. Jenengan anu, disangoni apa gak? Ndak. Oh ya cangkeme. Ora dudu cah kuwi mang sijine lho. Oh ya. Sini sayang tak tanya, kamu disangoni Mbah apa ndak? Ndak. Pak D. Sing endi ya Bang tak sangoni mang ya. Wah, kira-kira dudu sing iki lho, Prap. Sing endi? Sing wis turu cah kira-kira. Alah ngomong elek dalang pelit. Nyangoni laris sak menten-menten iku barokah kathah Pak D. Engko lho ngubar iki tak sangoni. Lho, nggih, leres nggih Pak Bu nggih leres nggih. Paribasane gedene 1000 iku barokah kathah. Pundi kula ngambil duwike? Ora nggo dhuwit ta, mosok dalang nggo dhuwit no. Ya sing nggo dhuwit bendaharaku lho. Bendahara disiapkan lare 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuwi cah pira kuwi? Lare sedoso. Ndah nyeluk duwite. Ayo nyeluk duit ayo. Mumpung duit ayo nyeluk duitnya dhisik engko ben disauri entan cepet. 500 ah. Ojo semono. Iki 10.000 kurang 50. Kurang. Tambah. Oh, kurang. Cepet mumpung eling wonge cepet. Ngapunten nggih riyen iki. 300. Ditum cah kuwi. Ngono. Barokallah iki ya 1 300.000 dari Mbah Sun Gondrong. Nggih. Bilang apa? Bareng bilang apa? Terima kasih. Tak jaluk maneh. Matur nuwun Mbah Sun ngoten nggih, bareng nggih. Prap, mbok aja Mbah Sun Masun lho, kowe lek nuwek-nuwek aku ora. Ya ampun mbok ndelok Pak Den, jenengan iku umur pinten kok iso emas sih lho. Jenengan iku wis putu akeh. Kok iso gak pantes lho emas. Cobi nggih, bareng nggih. Terima kasih Mbah Sun ngoten nggih. Tapi kan sik merenyen. Oh, terima kasih Mbah Sun yo. Terima kasih Mbah Sun 1 2 3. Terima kasih Mbak Sun. Rezeki lancar. Amin, terima kasih ya nak. Ini 300.000, enak. Nekakno ada cilik-cilik ini. Gak oleh tukaran. Didom lho nggih, didom nggih, gak oleh tukaran. Didom. Cobi ingkang napa? Dianu didom, kok tukaran bahaya. Nggih. Niki wonten napa? Surat Arum. Surat Arum damel temanten kekalih. Mboten lho niki nyenengke lho Pak Dek kados ten playgroup ten TK ngoten niku nggih ngeten iki. Niku pinten niku? Oh, wis to, kowe aja melu. Mengke. Lah kurang 50 iki lho. Yo jalono 50 nek ngono. Ngisin ae. Duwite Pak Suni pirang-pirang lek ngono. Ana jonane ngono. Kilo lho apa nggih 300.000 nggih. Wo luar biasa matur nuwun. Ya ampun nggih. Nggih, tenang riyin kula badhe anu. Aduh, saderengipun nembang kula badhe ngaturaken surat Arum kagem temanten kekalih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أن خلق لكم
Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Matane. Ngapa kok ngono? Kula niki ngaji lho Pak De. Terus? Paling mboten sak ayat niku pun kula napa niku unekno. Lah kok iku digongi, he? Lho, apa kok lah apa ora bener to? Lah mbok kira gobok asmara ngono ta? Nggih biasa mawon mboten atik gonggongan Pak De. Nggih gonggongan. Mboten usah, nggih paling gak amin. Ta ya apa jawab ngono? Kok iso digong? Sinten sing ngegong niku? Abji. Dupeh gamelan anyar ae ngegong-ngegong. Ngiyani. Alhamdulillah. Wah, niki sangat luar biasa penonton antusias padha mirsani jenengan Pak De. Nyawe. Napa melih Bapak Suhadi? Iya. Niki pun nyenengno tangga teparo niku istilahnya menjalin tali silaturahim sing luwih Enek dalile kuwi ya. wonten. Piye? Man ahaba an yubsatolahu fi rizkihi wa yunsa'alahu fil asarihi falyasil rohima. Sok sapa sing gelem nyambung tali silaturahim sing apik bakal dijembarno rezekine didawakno umure. Oh iya. Ngoten lho Pak De. Mangkane wonten paribasan Apa? pager tembok isih luwih rapet pager mangkok Pak De. Oh ngono ya Cahyu. Nggih. Piye maksudnya? Tangga teparo iku paribasane lara iku diinguk. Paribasane duwe panganan apa, masak apa, monggo yuk tak teri iki tak incipi iki. Mulane dulur 1000 niku kurang ning nek mungsuh siji niku kakean Pak De. Ngono ya Cahyu. Nggih. Kados bengi niki nggih to. Pak Suhadi pun nyenengno warga masyarakat ngeriki mala kramakne Kang Putra nanggap wayang. Wayang menika menawi religi wayahe sembayang. Ning wong Jawa warisane nenek moyang. Warisane eyang. Warisane nenek moyang, warisane eyang dadi luwes. Diparingi napa-napa niku saged Tontonan isih prawan. tontonan tantanan sarwi tuntunan. Sapa ngerti jenengan dugi kene dadi tuntun-tuntunan? Lambemu le ngoso. Jenengan niku. Nggih tuntunan sing apik. Mbak Lurah diaturi munggah napa panggungan. Ngono. Kuwi anu kupat ware. Oh, Nur saya nggih. Mbak Lurah diaturi minggah wonten panggungan Monggo riyen. Mbak Lurah katuran minggah dateng panggung. Monggo Mbak Lurah. Ujar ya. Nggih Pak De. Dawe Mbak Lurah yen to kelakon putrane antuk jodoh nimbali aku. Nggih. Pak Sun Gondrong Temenggung Srinanjaya. Paham? Paham Pak De. Ngeten iki Gus Lurah.
kula ingkang minangka dadi srana ngluwari ujar panjenengan dadi niku dijangkepi Nini Semara Bumi kaki Semara Bumi Ibu Bumi Bapak Kuwasa Bapak Babukawa Sitirah Puraning Bumi Puriah Bumi Suci ingkang ika bakal cika bakal bubak yoso danyang desa tanggulahan nika ngluwari jaripun Gus Lurah saksampunipun dipun luwari mugi tansah pinaran berkah wujudipun kararyon ngaten Lurah ngesani diwudari kalih kula nuwun sewu pripun ngeten nggih waduh kupati luar kok napa Pak De nyerimpeti jan niki Mbak Lurah niki kula niki nggih pun nggih niki pun setunggal kali 3 Mbak Lurah bantu nggih biasane ini lho biasane ngudari kupat luar sing ngajakne aku ngajakne tok 2 juta ngoten aturna Mbak Lurah Mbak Lurah nuwun sewu Mbak Lurah nuwun sewu niki napa namung narik tok mboten enten ninggali napa ngoten mengke mengke Pak De beres kuwi aku lho sing ngaturno lho ya iya engko aku ate gak dibagi tak pongor jenengan Sik tembang lawas aturno kae ya toh. Napa Pak? Caping Gunung Rock. Siap. Oke. Mas Mary. Langsung. Cak pinten? Pak De. Salintro. Dek jaman berjuang jur kelingan tawe nembang sing ki mau sepot ki mau. Nggih maksude caping gununge sampun. Jenengan niku. Kira ana pundutan ta mau? Napa? Pundutane iki imbang ana katresnanku. Apa ya mah aku. Mah. Kowe nek umpama nembang tak kon golek dhewe lagune apa? Ya iso sing viral saiki Mas coba nadanya Mas. Oh iya. Sing viral saiki lagune apa? Anu C D nanging ngopo walesanmu ning aku kowe milih kae kowe ninggal aku ninggal tatu kurang ngopo berdiri mari dikei 30.000 cepet kene pinjem mic-nya kene ayo sini sama ayo tante gak apa-apa ayo gak apa-apa yo kok ngono kene ndi lek ngono dhuwitmu mang tak pekne duh wayahe nembang ayo wis di sini tak kancani hadap sana tapi duduk sini semua ayo Bro Mas Bandung terima kasih Pak De